ilmune melihat tapi tak memandang. Sesungguhnya ilmu niki ilmu hakik Allah melalui waliyullah wadatul wujud pemimpin para wali kota Pasuruan nggih menika niki angsale dugi Rama Yai Hamid. Senajan kula mboten hidup di zaman beliau, tapi kula dikepanggihi kula angsal ilmu niki melihat tapi tak memandang. Napa maksudnya mudah mawon? Napa ingkang panjenengan tingali termasuk umum mawon panjenengan ningali wong lanang gedhe dhukur ganteng, wong wedok nggih sing ayu sing menika meniki, tapi mboten dipikirkan walaupun enten ngajenge sampean. Terkadang sampai Allah memberi tak terlihat bahwa di depan kita ada nggih nika nggih masya ganteng masya napa mboten ketinggalan krana panjenengan pun diparingi ilmune melihat tapi tak memandang. Maka sing ten ngajenge sampean iki sampai saniki akhire mboten keluarga. Gini ku ketinggalan lari istri sing wados ngoten menika tapi tidak terpikirkan sehingga terlewatkan. Nggih, panjenengan saniki kata sing dikire pun mlebet ten tubuh panjenengan, panjenengan pun Islam sekujur tubuh. Lah niku napa ingkang panjenengan kadang sampean tengajenge niku sekedar mun kelihatan tapi tak terpikirkan. Nah niku nggih lek pun dikire sampean sekujur tubuh niku tondo-tondoe Islam sekujur tubuh panjenengan pun lekat di dalam diri. Nah niku nggih dadose mboten mudah terpengaruh. Nah niku wau kula gambaraken ilmune melihat tapi tak memandang. Niku wau ketinggal lari istri sing ayu mboten ngaruh, mboten masuk ten pikiran. Panjenengan istri ketinggal emas, ketinggal nopo ten tanggae gadah sampai tutuk sikute sampean mboten ngaruh. Nggih, mboten ngaruh niku. Lah niku ilmu inti artine melihat tapi tak memandang. Maka lek lari jaler sik enem kelampan madosi ingkang damel sang pencipta sak kabehane meniki maka ilmune ten mriku. Lah lek napa lek ngalami tapi mboten semrap ilmune nggih lewat ujian bertahun-tahun mboten selesai. Lah niku kula napa masih mboten enten gurune selesai mungkin 1 tahun atau setengah tahun. Kula mboten hidup di zaman Rama Yai Hamid tapi kula dikepagi. Maka kula cepet. Senajan terus tiang-tiang iku gak ono gurune arek iku sesat. Nggih ten Al-Qur'an ngoten. Lek gak ono gurune termasuk sesat, gurune setan. Ngoten. Maka bab setan mangke kula ulas panjenengan kersane ngerti mangke mawon. Dan iki napa kejelasane ilmu sak benere melihat tapi tak memandang gini ku wow. Atas panjenengan pun enten sing ngalami rentek atine gandengane sampean sang suami niki wow dalam keadaan tidur, dalam keadaan apapun terkadang panjenengan mendengar. Dik, gaeno kopi. Sampean kaget, sampean tingali lho, bojoku kok turu, bojoku ngene. Sopo sing ngomong niku wow. Lah niku Terus niki nggih sanes setan, sanes jin, sanes iblis niku kepekaan keimananipun panjenengan pun disambungaken teng suamipun panjenengan. Krana jelasipun suami niku sigarane nyawa ngoten. Lek terus tiyang Jawi singen. Dadi napa ingkang panjenengan lampahi tentang keimanan dhateng Allah senajan sampean gelok bojone sampean tilem saged enten swara niku nggih sampeyan damelaken. Sanes setan niku. Niku sak benere keinginane
pikirane bojo sampean, tapi lek padha-padha keimanane. Lah niku mboten repoti bojone ndamel ki ambek. Monggo panjenengan lek ngajari yugane sampean kengken nggih berdoa mawonten Allah sing padha imane. Lah niku nggih. Dadi mboten bingung ngalami ngoten-ngoten menika. Ojo sing bab makanan. Bab sunah Rasul pun tanpa ada perkataan bicara pasti nyambung terus karepe. Lah niku napa nyambunge niku? Nggih niku mangke panjenengan mugi-mugi diparingi sami-sami dadi nggih niku wau. Panjenengan tingali, panjenengan diparingi krasa keinginane gandengane bojo sampean tetep sampean arahkan dhateng Allah. Lah niku senajan pandangane sampean boten nyocoki akal pikir panjenengan. Lah niku namine ilmu melihat tapi tak memandang. Akhire nggih bujang sak temenane wis sora wis niku. Nggih. Dadi niki wau ilmu niki wau melihat tapi tak memandang bukan ilmu sing ados yo napa-napa. Tapi niku hake Allah sing sak temenane. Dadi pun panjenengan niki pun angsal ilmu ne Rama Yai Hamid. Senajan panjenengan boten kepanggi Rama Yai Hamid. Ilmu niki ilmu hake Allah ingkang dilewataken Rama Yai Hamid. Sampean imani sak temenane mugi panjenengan mawon mangke menawi istiqomah menawi tilem dikepagi Rama Yai Hamid sak temenane. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.